Siji, loro, telu, papat. Lho. Papat, Mas. Iki kok kuwi. 2,5 juta. Piketan apa kok murah men ki? 2,5 juta kuwi barang iki lho, papat ki to. Heeh. Kuwi loro milio, bebas sing di kebutuhanmu. Wow, milih mesti iki. Milih iki loro, paket Oh. 2,5 juta dapat 2. Kuwi Mm-mm. bebas milih barang papat iki tak mix. Barang Betul. senenganmu sing ndi. Jajal kaya apa barangnya Mas Mas? Iki nek iki lak piring, Mm-mm. komplit karo ada Magicom. Oh, Nah, iya. iki eneng nggon keneke iki. Weh, Nggon lawuh. ada lawuh ya? Ngisor ada piring, Mas, komplit. Wes komplit ya iki. Nah, kayak ini lho. Hmm. Piring, mendinge pol iki. Wah, jan cocok iki. 2,5 juta ki milio iki ya kaine ya jati. Oke, full jati Ya ya. iya to. Lah kayak ini ya full jati. Yo. Biji gantung. Nah, Jan masuk iki cocok. Heeh. iki 2,5 juta, tak wae loro barang papat iki milio bebas. Tapi nek papat iki dituku kabeh ya 5 juta. Oh, dadi 5 juta ya papat iki ya. Nek pomo papat tuku kabeh 5 juta. Beh, jan masuk Gratis iki. ongkos kirim, Mas. Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Bayare ngo COD sing tenang. Oh, berarti kayak DP Ya ya. ora to, kayak ini iki mendinge. Jan masuk iki bolo. Cocok.